Wong edan bebas. Ngose. Yongko. Yo. Ari. Ket 2019 tekan 2026. Wes pokoke maraine nang kewang gunduk kewang terus. Pemuda-pemudi Sekayu Timur, selamat malam. Kabeh pancen luputku, ninggalake sliramu nganti nekat tanpa waktu, jekur nang lokalisasi, ketunku kepati-pati, rumangsane jalari, ngendi wae tak goleki, lungamu menyang ngendi, yang di sebelah kanan panggung goyang-goyang tipis-tipis, sing ngarep panggung ya alan-alan wae lur. Tak parani ono koci, jarene wis pindah doli, ake-ake tak tututi, jarene nang Kalisari, guyangan baben lan bayangan, kabeh wis tak lacaki, mbok ya kiri molaya, kowe ngekos nang ngendi, kabeh pancen luputku, ninggalake sliramu nganti nekat tanpa waktu, jekur nang lokalisasi, ketunku kepati-pati, rumangsane jalari, mbok ya kiri molaya, kowe lunga nang ngendi, tak goleki tekan Muntilan jebulane Ari neng Sekayu. Ya Ri, yo. Tak parani ono koci, jarene wis pindah doli, ake-ake tak tututi, jarene nang
Lanjut napa? Lanjut. Lanjut. Nggih. Lagune sik wong edan bebas nek anti dantenan iki repot ah. Aku sing ngalami kuwi mbiyen. Anu agama, ayo agama. Ya. Bareng iku lek lewung. Iya, bareng iku kan ana lala Abah Lala. Iku ana lala cilik, lala Atila tepuk tangan dulu buat semuanya. Oh, iki nek arek pen kanca ngono iki ra metu lala Atila iki. Oh, bolo karo Sekayu Timur karo. Ari kon enggak panggung. Oke, Pak Ketua, ayo siap. Ini ketua pemuda ketemu iki. Ya. Ini. Ini kudu goyang iki hari iki. Senadyan cacat netramu, nanging ngerti batinmu. Endi kucing endi? Endi kucing endi? LSM apa partai? Ormas apa mung RT? Sing penting tumindake.